Ngintilan itu apa? Dong aku cek cilik ngintilan. Bawet mangkat saka kono ngetuke mburi. Nang kene joget munggah ngetuke mburi. Aku ki cek cilik dadine ngintilan. Lah nek gedhe, Ngono gede yo. Ngono gede yo dhewe. mangkat dhewe. Lere semet. Ora rawani aku. Akeh koro-koro. Bengi iki apik tenan. Iki kafe band Sing ngomong awan iki yo sapa? bengi iki. Sing ngomong awan iki yo sapa? Nah, cah iki jare bukanan. Bengi iki Sing ngomong awan iki yo sapa? dino iki. Nah, ngono ra jelas. Ya awake dhewe. Awake dhewe iki ndas karo tangane melu sapa? Awake dhewe iki lho. Lah iya ndase karo tangane melu sapa? Awak dhewe, Jan. Das karo tangan melu sapa, Jul? Wah, ngajar bukan kasawak sakujur. Awak sakujur. Lah Wangel bicara bukan karo wong edan. kita berdua. Oh iya awake dhewe. Nong tapi bentumen. Bentuman Bentumen oh bentuman. nggone Pak Dawan Panggonane jan istimewa. nyenengake. Kene iki masuk wisata edukasi. Kok pinter. Gua sinau. Sekolah ra tau sinau. Kowe ngerti to Pak Dawan? Urung kiai-kiai Lah kuwi ora ngerti. Pak Dawan itu werdine. Wedine apa? Dah, wan. Dah. Kowe hati-hati lho, iki ning gone Pak Dawan. Lah iya. Bahasa Indonesia Bali ra nggo lambe. Ora iso tetep tak unggulke. Dah, wan. Dah iki kedah, wan iki wani. Dadine kedah wani. Oh, dadi pemimpin iki sing kudu wani. Ora kok kuwi mbasinis. Iki yo dirawi para-para. Iya para sepuh Para barang. sepuh Ana Romo Puji, Puji. ana Mbah Duwer. Romo Puji piye? Romo Puji. Wah sik. Rada abot iki. Ora sah tak kanggo Romo Puji. Cegat dalan Nek muni Romo kowe kamelan Puji ngono wae. Rawani panune mung siji. Oh, penjalane mung siji. Jaluke mung siji. Babat bab napa iki? Bareng-bareng ndedonga marang Gusti Kang Maha Agung, muga-muga Kabupaten Semarang iki dadi kabupaten sing berdikari. Ini omahe Berdikari iki lak berdiri sendiri to. Ki lambe ora cebles. Lah iya berdikari berdiri sendiri. Tak berdiri sendiri yo asyik kan. Nyamari aja belum bilang gak berdiri sendiri. Melu. Iki Melu daftar. pengen dek nene. Karo Pak Ngesti barang kamu dipercaya bangunan lho. Kalau bocah prejengane kaya ondel-ondel tawi ngono kok dipercaya Pak Ngesti. Babakan apa? Bapak pembangunan.
pembangunan. Pembangunan. Dalan-dalan itu. Jalan-jalan di Kabupaten Rusak, Semarang sing ya. dipercaya kowe. Aku dalan Pak Ngesti ngebel. Jul, dalan karo pasar Karangjati rusak. Tok bel langsung tok dadani. Langsung tak undang hotnik. Yes, tak aspal halus. Motor serano bronjalan Wah, seperti. lah sing ora ono. Idul, iki Sultan, Ngendi? iki Sultan. Oh, lho kuwi. Udeng kurang Iya. Brujal. Terus Pak Ngesti yo ngebel kowe. Iya, ke dalan Giri Sultan rusak. Engko kae poro-poro sing arep do beribadahmu enggak kudu dalan rapi. Ndak tipu ngono. Langsung tak undangke hotnik meneh. Les alus. Lah kae ana kono kuwi ngarepe Ken Saras ku dalane rusak kabeh ya. Ora lek didadak-dadani. Nah, aku ora wani aku. Lah Pak Ngesti ngebel kowe ora. Ya ngebel karo aku. Lah ora kok dandani. Aku ora wani nek aku harus tanggung jawab dhewe kok. Lah sing tanggung jawab sapa? Duwer. Oh iya kae sebune. Lah yo kuwi. Lah yo kuwi dalan. Kon ora wani nek wae Dalan saiki wis halus kabeh. Halus kabeh. Saiki ana pembangunan ya wis apik kabeh. Apik kabeh. Terutama pembangunan pariwisata. Oh, pariwisata itu dibangun nang kene iki kok. Wisata anyar-anyar iki akeh. Apa kowe iki tau wisata? Ora tau. Bocah sapa ning jeding. Ya, ada wisata kan di sono, pembangunan anyar. Wis. Baben, Bawen ono semilir, Semilir, runjuwe jos. pengunjung jos, rame Terus ono. rene. Oh ngalor, suat ngalor. Ono wisata apa? Cimuri. Oh Cimori, susu. Pabrik susu. Mau ono susu. Lha susu ku duwe kene. Oh iya. Nek lore meneh kan ono wisata, nek wisata apa? Lore meneh kuwi wisata. Lah lor Cimori kuwi kok. Lor Cimori iki kan Saras. Ngarepe? Oh, wisata jasmani dan rohani. Ayo jenenge apa? Wisata apa? Pokoknya wisata jasmani dan rohani ngono wae. Ora Kuwi kok wisatane kono kuwi misale wong loro jasmanine kon wisatane Ken Saras. Oh, nek jasmanine nang Ken Saras mari. Nah, rohanine sing loro ya ning ngarepe Ken Penak. Oh, berarti kowe karo nganggo ya, Bro. Wah, yo ngaku kowe sing ngeterke yo Mbah Duwer. Malah kane garap KTP. Nek babagan wisata ngono ki wong iki ketot dideloki ketok. Aku mau nang ndi ngono. Oh, berarti babagan wisata ki wong arep nek iki didelok saka pakaiane iki wis ketara. Sandang penanggone wis ketok. Ibarat Contoh, contone. manggo pamisi kandel-kandel gitu. Nggo sunter. Kuwi wisata nang ndi. Oh, kok mergone adem. Waduh, gunung-gunung geng aduh. Ya, adem. Mas Terus yo ora kok silir-silir tipis-tipis ngono kene. eh Atok cekak sendiri iki. Siletan iki kan. semohe. Ah, ngono kae arep nang pantai. Lah kan ana wisata meneh kae. Wisata apa? Aku tau ngerti. Apa? Jadi pakaian ini mau nganggo kene karo kene tok. Oh, nggo tengkap. Oh, bikini. Oh, nah kalau ora wisata kan obyek wisata. Kuwi sing ngerti yo Mbah Duwer meneh. Iya, kulino dek ngene kok. Mas, babagan wisata. Saiki kowe mau dipercaya masalah dalan-dalan ana ing Kabupaten Semarang. Oh iya. Oh, aku ki ora kalah. Aku ki yo dipercaya ning wilayah Semarang. Semarang? Wilayah Semarang. Kon mau apa? Merawat peninggalan cagar budaya. Oh, contohnya kaya Tugu Muda ngono iki. Nah, Tugu Muda. Terus Bejo-bejo. coba nduk Lawang Lawang Sewu. pertanyaan kuwi siji. Apa? Lawang Sewu. Kowe tau ora to? Wes aku tahu. Lawange yo sewu to. Oh, cek Lah cek. kok nek sampe lawang iki ilang siji sing mumet sapa? Yo tak ngesti kok. Yo ora Pak Ngesti dereng daku. Dur kae lawange didandani. Mari. Tukang bangunan. Lah tukang bangunan yo tambah seneng meneh kok gawean untuk hasil. Lanjut sapa sing susah? Lah sing susah yo kena bis. Lah kok iso? Lah kena bis ora tawa Lawang Sewu. Mosok ya tawa-tawa Lawang 190 sama.
Oh, ya efisien ya. Bantu-bantu tenang. Pinter bocah. Sik, teman-teman ngono ki, kowe ngerti bahasa Indonesia apa ora? Wah, kamu sekolahe kata mulai. Ya tak takoni iki. Dari Pak motor kan. Nek mlaku jenenge Jalan. jalan. Lah nek mandek Ayo jelas berhenti. goblok. Si goblok ya kowe kuwi aja yo. Muline wis sekolah. Ya iki sekolah Tamatan apa? S2, S2. S2 apa? SD SMP. Enggak aku S1 ora bangga kok. S1. Lah nek S2 aku bilang Dapur. ngerti puramu ke? Ora, wis pokoke mak Mandek apa? mandek iki yo ning dinggon tekok guru bahasa Indonesia yo berhenti. Yo gurumu goblok. Mandek ki yo kiri kok. Lho, kiri iki laras kok endi? Tak terangake. Kowe mau ngurusi motor to mau? Iya. Lah kowe nek numpak motor mau bis mau medhun lawang sewu muni piye? Yo. Mas, kiri. Lah yo ben mandek yo kiri. Mas, kiri kenae. Kiri per. Terus mandek yo. Apa ono tembung kenek muni berhenti ora? Aku ki ben dadi BPK ngono melu goblok. Mau ora tau ngomong nggonku kok. Awal-awal ketok-ketok Saiki bedine Kabupaten Semarang meneh. Iki kan Kabupaten Semarang iki berapa tahun sing ping 501. Lah wingi dalam rangka ulang tahun Kabupaten Semarang ana penanaman pohon karo pelepasan burung gen gawe keseimbangan alam. Oh iya perlu nek kuwi. Ana keringin ditandu. Heeh, kira banjir. Malah romo kucingi nandur wit cendana. Oh langka iki. Langkah. Ning ana siji wis ora entuk ditandu. Kuwi to. Betul. Yo gajah Lah saiki tak takon. Wite kuwi mau gen sumber dikataki kudu. Jelas disirami. Ayo totoli pitik kok. Oh, lah kapan-kapan wis. Angel. Kamu timbang mau sirami ku mau lagi aku tak tangan malah enak kok. Sirami. Yo tak pangan dhewe wae. Lah yo sirami yo dikaji ae. Oh, dikasih ae. Nek aku takon meneh mau kok kono pelapasan burung barang ku yo. Aku ora ngenani syutingane kok pirang-pirang burunge iki kok Burung putut. Lah yo kok sing ditokke kok mung papat kok. Lah yo pancen gambone yo mung papat kuwi kok wong dibagi-bagi pirang-pirang Lah kecamatan. burunge sing nggon jero kurungan kok lagi ditulke. Lah burunge sing nggo kurungan jero kurungan diculke ra yo Termasuk burung ojo. ora diburke. Ora, engko mabur dhewe wayahe. Gak sapa nang gone Bandung. Ngono kuwi Bandung awe-awe wae. Aja Ya mari ya nek wit klopo barang ditandur. aku nandure wit klopo. Ya nomor gini Terus Bos. yo ono sebab wit klopo iki nggo contoh. Oh contohnya iku. Contohnya wit klopo ki awet saka oyot tekan dhuwur ki ono manfaate. Ono manfaate. Oh ya nek. Oyote kena nggo jamu, nggo obat-obatan. Lho tradisional le. Ya. Apa meneh? Bar oyot Wite. glugune, glugu ditebang iso dadi bahan bangunan. Oh baik bandar. Dadi blender. Lah nek kae glugunge sak durunge diketokke tuh lah ono sing dipekes-pekes di tataran. Oke tataran. Maksudnya Tataran piye? kuwi ana maksude. Apa? Kuwi iso nggo contoh wong urip ning alam donya kuwi. Heeh. Nek arep iso munggah dhuwur contone kaya Pak Yesi. Heeh. Kuwi kudu melewati dari bawah, tataran dari bawah, tataran munggah. Ora ono lain ceprot langsung dhuwur. Oh iya ya. Cah pinter ya. Lah nek terus ono ki ono blarak. Lah slok munggah kuwi gudune saya akeh. Oh selotoke. Lah nek ono blarak mancung terus bungkang Blarak mancung bukan wis pokoke nek tekon sing angel pisan eman-eman tekule mikir ae. Apa blarak? Blarak ki mlakune aja blarak-blarak ben ora sengsara uripe. Mlaku yo sing bener. Contone kaya Sile malah dilarak-larak ngono. wah lambemu jebles lho. Kaya
Kaya contohnya Pak Kesti, Romo Puji. Ini mlakune bener makanya Kabupaten Semarang saiki hebat, pembangunannya maju, pariwisatannya maju. Mancung. Mancung kuwi madhepe munggah. Munggah. Wong urip ning alam donya kudu manembah marang Gusti, ben slamet dunya lan akhirate. Sinau kali. Lah saiki sing ngerti dhewe mau bungkang iki. Aku kudu iku. Lah ngopo tak reko muni wae kok. Ora iso nang kene bali wae. Ono bantu. Bantu. Mas ku tetep ngomong sing cetha blok kok. Apa tak ajar dhewe wae. Oh samarku nang sing tersungging. Ora ana tersungging. Oh kuwi tersungging. Ku aku nek ngatasi. Blungkang kok. Blungkang. Kowe iki kok dhuwur men to, Jul? Lah aku tukulane wis tenan kok. Blungkang kuwi ning nyun sewu lho niki sadurunge. Nunggu cedhake lakang. Wah, nyamari cah iki. Korbane akeh. Korban akeh. Betul iki termasuk korban. Oh, nek bab kuwi njero ngono kuwi ya kena dicontoh lho jare. Ya kena dicontoh. Ning njero dosa sithik. Iya, ning nyun sewu sik mau. Iya, alat kelamin iki kena gawe contoh. Bisa kowe. Ora iki dijupuk yang baik-baik. Jangan berhati-hati. Mari bilang kudu iso gulung lho. Iya mesti beres tenan. Iya, alat kelamin. Ya ngerti. Saat dibutuhkan dia pasti tegar. Oh, model itu. Lho, ya dadi pemimpin yo ngono kudune. Kudu tegas nek wayah dibutuhkan. Oh, sewaktu-waktu dibutuhkan rakyat kudu bertindak dengan tegas. Lho nek wayah genting ngono kudu tegas. Oh, iya. Oh. Ya ono dong konone lemes. Lemes. Kudu yo nyawiji karo rakyate. Sing lemes nang aku mesti yo rakyate ra seneng karo sing. Oh, iya, dene rakyat iki yo iso akrab. Terus nek kaki nek. Nah, Mesti yo mustahil dhewe. Tungkul. Kaya paring kae. Dadi wong wis dhuwur iki kudune yo ora adikan dikungan dikungan. Ora sombong. ora sombong. Tetep rendah diri. Iya. Nyawiji karo masyarakat. Iya. Yo contohnya itu kaya mak saiki yo Apa? tak dhisik ra karo Pak Polisi iki dodi. Heeh. Saiki karo Pak Polisi iki wis akrab banget. Oh. Pak Polisi rakyat saiki. Oh nek bab polisi aku ngerti, aku arep takon karo kowe. Ya takono, kowe nak takon karo aku sing akeh kok. Iki bedane polisi lanang karo wedok iki apa? Bedane polisi yang lanang karo wedok ya jelas. Lanang iki ya Pak Polisi sing gagah enak, wedok prolan. Nah, ini bener ning durung pas. Bedane nang katoke. Lho. Masukku. Polisi lanang klambine apa? Klambine coklat muda, Katoke? coklat tua. Nah, nek sing wedok Ya padha. coklat. Klambine coklat muda, Heeh. katoke ya coklat tua. Ah, salah. Kuwi sadong ya ijo, pink barang sadong ya ono Doraemon. Ya tetep coklat muda karo coklat tua. Lah iya, nek sing lanang, nek sing wedok iki kadang yo ijo, kuning, pink. Kowe hati-hati to, Jul. Lah umpul kan kok nganggo katok. Nggo bebek kok. Iya ya bener ya. Wah, anak gambar SpongeBob barang aku lawro. Kowe ndik berarti kowe Saiki anu Kurang awas. Pak Polisi polisi. wis tulis loro. Ora ono ngendikan polisi yo pistole siji. Wah, loro. Anggo loro kabutan kok. Ora. Oh, Pak Polisi iki wis tulis loro sing siji digawa tugas ning ndi. Ah, Oh, iki siji ning omah. fungsine iki apa? Fungsine tak sing digawa tugas iki nembak penjahat tor jate mati ngurangi nyawa. Ngurangi nyawa. Sing siji Lah sing siji sing khusus ning omah iki tembake tor malah nambahi nyawa. tor nambahi nyawa. Loro to ada. Ya saiki ngene kan wis rasa panjang-panjang rasa lebar-lebar. Mergo nak panjang-panjang ya Mesake mbokku. anak lebar-lebar ya mesake Aku bapakku. lho kan. Saiki iki cukup aja lali. Heeh. Salam Salam duwe pegang. Dibuka, diputer, dicelupin,
di duo PK. Kami duo PK mengucapkan selamat dari menjadi Kabupaten Semarang yang ke-5 Selalu satu bersama kita bisa menjadikan kabupaten yang berdikari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.